Lahumul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Bismillahirrahmanirrahim. Faqad qala al-mu'allif rahimahullahu ta'ala wa nafa'na bihi wa bi ulumihi wa bi barakatihi fid dharain amin Allahumma amin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa idza taqal muridul isra'a ila hadisin nafsi wa kana mulaziman lidzikri ittaqadal qalbu bidzikri. Wa idza taqalan ing dalem nalikane ngedoi sapa al muridu murid, sapa al muridu murid al-isgha'a ing ning klengaken, al-isgha'a ing ning klengaken ila hadisin nafsi maring cerita-ceritane nafsu. Wa kana lan ono sapa al-murid iku mulaziman wong kang netepi, iku mulaziman wong kang netepi lidzikri maring zikir. Ittaqadah moko manut, ittaqadah moko manut opo al-qalbu ati, opo al-qalbu ati bizikri kelawan zikir, bizikri kelawan zikir. Wasara lan dadi opo al-qalbu ati iku sirron rahasia mahfudon kang den reksa, iku sirron rahasia mahfudon kang den reksa. Wa hunaka lan ing dalem kono-kono ittaqadal qalbu bidzikri yab'udu aduh anhu sangking al-qalbi sopo asyaitonu syaitan kullal bu'di kelawan sampurnane aduh, kullal bu'di kelawan sampurnane aduh. Wa tab'udu lan aduh anil abdi sangking kawula opo al-khawatiru piro-piro kumerentek, opo al-khawatiru piro-piro kumerentek asyaitoniyatu kang bangsa setan. Wala yasiru lan ora dadi, wala yasiru lan ora dadi iku ma'ahu ing dalem sertane al-abdu opo illa khawatiru angin piro-piro kerentek nafsaniyatun kang bangsa nafsu. Wahina idin lan ing dalem rikalane tab'udu, wahina idin lan ing dalem nalikane tab'udu yas'a lumaku sopo al-abdu, yas'a lumaku sopo al-abdu fi qad'iha ing dalem megot khawatiru nafsaniyah, fi qad'iha ing dalem megot khawatiru nafsaniyah. Wattiqa iha lan ngedoi khawatiru nafsaniyah, lan ngedoi khawatiru nafsaniyah
bimizanil ilmi kelawan timbangane ilmu atau kelawan timbangan kang yo iku ilmu. Fa'lam moko weruwa sapa sira zalika ing mengkono-mengkono wala yasiru ila akhirih. Zalika ing mengkono-mengkono wala yasiru ila akhirih ya akhi duh dulur ingsun. Ya akhi duh dulur ingsun. Wajahid lan merangono sapa sira nafsakah ing nafsu sira bil ju'i kelawan duwe bitariqihi kelawan dalane alju asyar'iyyih kang bangsa syarak wa huwa utawi tariqihi asyar'i iku taklilul akli ngidikaken mangan. Iku taklilul akli ngidikaken mangan syai'an kelawan kidik fa syai'an nuli kelawan kidik. Wa kuddimah lan den dinginaken opo alju'u luwe. Wa kuddimah lan den dinginaken opo alju'u luwe ala ghairihi ing atase saliyane alju' ala ghairihi ing atase saliyane alju alasane li annahu krana satuhune alju iku mu'dhamu arkanit tariqi luweh agung-agunge pira-pira rukune dalan wusul maring Gusti Allah. Iku mu'dhamu arkanit tariqi luweh agung-agunge pira-pira rukune dalan wusul maring Gusti Allah. Wali annahu lan krana satuhune kelakuan iku laisa ora ono iku lin nafsi kadwe nafsu. Iku lin nafsi kadwe nafsu fi bidayati amriha ing dalem kawitane perkorone an-nafsi ing dalem kawitane perkorone an-nafsi apa syai'un suwiji-wiji apa syai'un suwiji-wiji asra'u kang luweh cepet asra'u kang luweh cepet lingkiyadiha maring manute an-nafsi lingkiyadiha maring manute an-nafsi minal ju'i tenimbang luwe minal ju'i tenimbang luwe li annahu krana satuhune alju iku muzillul muluki kang ngasoraken pira-pira raja. Iku muzillul muluki kang ngasoraken pira-pira raja. Fadlan kelawan apa maneh fadlan kelawan apa maneh an ghairihim saking saliyane al-muluk. Wali annahu lan krana satuhune alju lan krana satuhune alju iku yuhillu bisa mudari apa alju bisa mudari apa alju minal ajza'it turabiyati minal ajza'i saking pira-pira bagian saking pira-pira bagian at-turabiyati kang bangsa lebu at-turabiyati kang bangsa lebu wal ma'iyati lan bangsa banyu biqadrima kelawan kira-kirane biqadrima yakunu kelawan kira-kirane oleh tinemu apa alju biqadrima yakunu kelawan kira-kirane oleh tinemu apa alju fayasfu moko bersih apa al-qalbu ati apa al-qalbu ati wali anna bakil arkani lan krono setuhune
sekirene pira-pira rukun, krana setuhune sekirene pira-pira rukun iku tabiun kang manut, iku tabiun kang manut lahu maring alju, lahu maring alju bil khassati kelawan khusus. Wali anna khawatiran nafsi, lan krono setuhune piro-piro kerenteke ati atau nafsu, lan krono setuhune piro-piro kerenteke nafsu iku la tad'ufu ora apes opo khawatirun nafsi, iku la tad'ufu ora apes opo khawatirun nafsi illa bihi angin kelawan alju, illa bihi angin kelawan alju. Jadi kita di situ diajari oleh beliau Imam Abdul Wahhab Asy-Sya'rani, dan juga diajari oleh Syekh Ibrahim Al-Madbuli untuk senantiasa memerangi ajakan-ajakan yang timbul dari hawa nafsu kita. Apa yang kemudian terlintas di dalam hati untuk mendorong kita, mengajak kita ke dalam perilaku-perilaku yang bertentangan dengan syariat, maka hendaknya kita harus melawan. La Imam Sahal At-Tusturi itu beliau mengatakan aswa'ul ma'asi hadisun nafsi wa la'alla ghaliban nas la ya'uduna zalika damban. Maksiat yang paling buruk yaitu kerentek omongan-omongan yang timbul dari hati dan itu semua tak lain didorong oleh keinginan hawa nafsu. Dan mungkin masih banyak manusia yang menganggap semua itu bukanlah sebuah hal yang berdosa. Masih banyak orang yang menganggap apapun yang terlintas dalam hati kita, yakni berupa ajakan-ajakan nafsu, omongan-omongan hawa nafsu, itu banyak yang masih menganggap bukan perbuatan dosa. Dan sehingga tak sedikit banyak orang yang masih belum punya upaya untuk mengobatinya. Wa idzattaqal murid al-isgha'a ila hadisin nafsi wa kana mulaziman lidzikri ittaqadal qalbu bidzikri. Ketika seorang murid itu dia betul-betul menjauhi dari perbuatan, memperhatikan dengan serius terhadap omongan-omongan sebenarnya yateh, dan dia selalu istiqomah melakukan zikir kepada Gusti Allah, maka secara otomatis hatinya itu akan nurut untuk melakukan zikir. Jadi nafsu nika pancen unik sifatnya. An-nafsu raghibatun idza raghabtaha wa idza turaddu an qalilin takna'u, atau wa idza turaddu ila qalilin takna'u. Jadi nafsu itu akan semakin merajalela jika kita turuti. Sampeyan nikah ketika setiap ingin makanan-makanan, kemudian kamu turuti itu keinginan, maka tak berselang lama kamu akan memiliki satu keinginan yang baru yang menuntut kamu harus melaksanakannya kan. Lastareh misalkan sampean tero mie ayam, tekanen mele mie ayam, pasti sampean tak abit tero minuman senyaman mongku sampean tero es jeruk, melaki es jeruk, barang iki tero cemilan, terusan begitu kamu akan diatur
dengan mudah oleh hawa nafsu, dan keinginan nafsu semakin membesar. Ni kemen sampean ni kayak toroten. Terus derma solusinya, kita jangan sampai nurutin. Apakah bisa? Bisa. Dengan cara bagaimana? Dengan cara menolak sedikit demi sedikit. Wa idza turaddu ila qalilin taqna'u. Nafsu itu kalau ditolak secara sedikit demi sedikit, maka akan tunduk kepada kita. Jadi pertama, ketika sampean di situ tero mie ayam, ya kita belilah, kita keluar, tapi jangan sampai beli mie ayam derma meleh mie sedap daya. Pada mie tapi beni mie ayam. Dadeki men sampean tero bakso, maka sampean keluar meleh cilok daya. Sekiraan keinginan nafsu nikah tidak kamu tunaikan secara spontan, artinya secara keseluruhan, ya sampean tekanin, tapi kenik kamu palingkan, kamu jangan turuti. Terus OT kemudian sampean ngobengin jemblem, kan pada kuringan kan. Dalam kelamaan ketika nafsu kamu itu termasuk nafsu yang sudah jinak bisa kamu kendalikan, maka sangat mudah ketika kamu itu ingin sebuah makanan yang lezat, kemudian kamu itu memilih untuk tidak membeli sama sekali. Itu sangat mudah karena nafsu sampean tergolong nafsu yang sudah jinak. Ya, nikah sangat penting untuk kemudian kita amalkan suatu saat nanti. Kemudian ketika orang tersebut itu istiqomah melakukan zikiran, di samping itu badan nafsu selalu ngajak aben kang kuwi ngelakonin apa saya ketemu, maka dengan keistiqomahan dia dalam menjalani zikir itu akan mampu membuat hawa nafsu menjadi takluk di hadapannya. Anikah salah sitong fungsina zikiran karena zikiran itu bisa meredakan keinginan yang membara dari hawa nafsu. Nika gara-gara zikir, bahkan bisa membuat setan itu jauh daripada kita sejauh-jauhnya. Setan nika tak pateh tak pateh bengal ke orang seahlud zikri. Ahlud zikri itu pancen kebiasaannya zikir, bukan dia itu berzikir di saat butuh lah. Betul lah. Orang yang sedang berzikir dan memang ahlud zikri. Kan beda kadang nak ketika ajulan nang eteng petengah kemudian takut pas ngetela ada satu hal yang mengerikan, macah zikiran cik raya coba tak lemburu kan. Jika itu ketemu dengan hantu, tak buru sekali, tak takut, bahkan elak-elak sampean. Itu karena apa? Karena kita yang bukan ahlul zikri tapi baca zikir. Men aslina hakikatud zikri, zikir itu faidah terbesarnya pancen membuat setan itu ketakutan mendekati orang yang berzikir. Nanti ada di sini ada beberapa keterangan yang menunjukkan cara sekiran setan itu takut dengan kita. Cara sekiran setan takut ke gulaban sambian. Mereka nyaman kan. Tinggal sambian mau ndak ngamalkan. Pon. Kemudian di sini kita disuruh untuk memerangi hawa nafsu dengan torekoh alju, yaitu dengan cara lapar. Perut yang sedang keroncong, perut yang sedang lesu. Dan itu kamu harus jalani dengan metode-metode untuk mendapatkan yang namanya alju ini sendiri. Bagaimana caranya? Secara syar'i, yaitu taklilul akli syai'an fa syai'an. Sampai nikah menatra kadah belah pertabu ni kecek langsung spontan, cek langsung spontan maksudnya dinalah engkau letak ngakan sekali punten sampean ngakan tapi kenik seguni
Men biasan sampean deur nika sepereng lebih, maka ketika kamu ingin melakukan riyadhah terakat, kamu mulai untuk mengurangi itu. Berarti deur ning sepereng. Mari ini kemelepon biasa deur sepereng, kurangin boleh deur setengah pereng. Melepon biasa setengah pereng, maka seperapat pereng. Melepon biasa seperapat pereng, maka 1/8 dari piring itu. Melepon biasa sampai secukupnya, maksudnya pokok kamu disebut sebagai orang yang makan sudah sesendok tak masalah. Jika kamu sudah biasa dengan demikian, maka kamu jangan makan selama kamu masih mampu untuk melakukan ibadah tanpa sebuah makan. Dan sini caranya. Kenapa di sini cara untuk mengendalikan hawa nafsu yang pertama kali itu menggunakan lapar. Padahal kita tahu rukun-rukun thariqah itu ada 4 kena. Yang pertama al-ju' yaitu lapar, yang kedua ada al-uzlah menyepi, menghindari keramaian atau menghindari pergaulan yang sedang marak di masyarakatnya, dan juga as-sukut diam tidak berbicara, kemudian as-sahar bangun di tengah malam. 4 nikah rukun daripada thariqah. Anapa al-ju atau lapar itu berada di posisi yang pertama? Alasannya banyak. Nengkantoh li'annahu mu'dhamu arkanit thariq, karena lapar itu menjadi rukun thariqah yang paling besar manfaatnya, dan rata-rata semua rukun akan mengacu dan mengarah pada kelaparan. Dan secara logika manusia ni kemen tabuk keroncongan, tabuk ni kelapar, sejelas betul-betul akan membuat nafsunya itu mudah untuk dikendalikan, gempang etatah, gempang nyator, karena tabuk lepancen lapar. Le tabuk ni kan melepon lapar, energi tubuh akan menurun, energi ni kan turun, sejelas tak usahkan ngelakonin maksiat, cukup sampean melakukan hal-hal yang tak berfaedah saja le. Itu kamu akan malas, kamu akan lesu gara-gara tak punya tenaga. Ni cara yang paling efektif nomor 1 untuk mengendalikan hawa nafsu kita, yaitu kelaban apa? Kelaban lapar, mengkosongkan perut kita. Makanya dalam satu hadis, ketika orang itu ingin mengendalikan hawa nafsunya, maka salah satu caranya pertama ya kudu akabin nikah, ya harus menikah. Jika tidak mampu menikah, maka berpuasa. Puasa ni kan melapar tabuk gitu. Alasan yang kedua kenapa kok lapar itu dijadikan rukun yang pertama, karena tidak ada satu rukun thariqah yang lebih cepat dan lebih mudah untuk membuat nafsu bisa terkendali dibandingkan yang namanya lapar. Ini kesobung kan. Alasan yang kedua, keroncongnya perut atau belapar tabuk itu bisa menghinakan raja-raja, apalagi orang biasa selain raja. Kemudian yang ketiga, lapar itu bisa melepaskan bagian-bagian atau komponen-komponen yang ada pada tubuh kita yang bersifat turabiyah, bersifat debu, wal ma'iyah, dan air. Artinya apa? Energi-energi yang ada pada tubuh itu semuanya akan terkuras, akan menurun gara-gara tidak ada asupan makanan dan juga asupan minuman. Makanan dan minuman ini disetong, yaitu alju nikah melepon sobung teeren sobung enoman ki lapar sini ke bawah ki wa zakarulan nutur sopo asy-syaikhu syekh rupane Muhyiddin Ibnul Arabi
Syekh Muhyiddin Ibnul Arabi rahimahullahu ta'ala fil Futuhatil Makkiyati ing dalam kitab Futuhatil Makkiyah ing dawuh annallaha atau innallaha ta'ala sa'tuhuni Allah ta'ala iku lamma khalaqa ing dalam semangsane ndadekaken sapa Allah iku lamma khalaqa ing dalam semangsane ndadekaken sapa Allah an-nafsa ing nafsu. Qala maka dawuh sapa Allah laha maring an-nafsa ing dawuh man iku sapa ana utawi ingsun faqalat nuli ngucap apa an-nafsu ing pengucap man iku sapa ana utawi ingsun man iku sapa ana utawi ingsun fa askanaha maka nuli manggonaken sapa Allah ing nafsu maka nuli manggonaken sapa Allah ing an-nafsa fi bahril ju'i ing dalam segara luwe fi bahril ju'i ing dalam segara luwe alfasanatin ing dalam mangsa 1000 taun summa qala nuli dawuh sapa Allah taala laha maring an-nafsu ing dawuh man iku sapa ana utawi ingsun ana utawi ingsun faqalat nuli jawab sapa an-nafsu apa an-nafsu anta utawi tuan iku Rabbi pangeran ingsun iku Rabbi pangeran ingsun wa kana lan ono sapa asy-syaikhu rupane Abu Sulaiman ad-Darani Syekh Abu Sulaiman ad-Darani rahimahullahu ta'ala iku yaqulu dawuh sapa Abi Sulaiman ing dawuh miftahud dunya utawi kuncine dunya iku asyiba'u warak asyiba'u samaki wa miftahul akhirati lan utawi kuncine akhirat iku alju'uluwe yakni ngrasakaken sapa Abu Sulaiman ad-Darani a'malahuma ing pira-pira amale dunya wal akhirah amalahuma ing pira-pira amalan dunya lan akhirat walamma khalaqalan ing dalam semangsane dadiaken sapa Allah ad-dunya ing dunya ja'alah maka dadiaken sapa Allah fil ju'i ing dalam luwe al-ilma ing ilmu fil ju'i ing dalam luwe al-ilma ing ilmu wal hikmata lan ing hikmah wa ja'ala lan dadiaken sapa Allah fis syab'i atau fis syibai ing dalam warak al-jahla ing bodho wal maksiyata lan ing maksiat wa kana lan ono sapa Yahya bin Mu'adin ar-Razi Imam Yahya bin Mu'ad ar-Razi rahimahullahu ta'ala iku yaqulu dawuh sapa Yahya bin Mu'ad ing dawuh asyiba'u utawi warak iku narun geni wasyahwatu utawi syahwat iku mislul hatabi madani kayu garing iku mislul hatabi madani kayu garing yatawalladu kang metu minhu saking asyiba apa al-ihraku ngobong wala tantafi ulan ora dadi sirep apa naruhu genine asyiba hatta tahriko sehingga ngobong apa nar sahibaha ing wong kang sahibaha ing sahabatin nar atau ing koncone nar wa kana lan ono sapa Sahl bin Abdillah at-Tastari atau at-Tusturi radhiyallahu taala anhu wa rahimahullahu taala iku yaqulu dawuh sapa Abdullah at-Tusturi Sahal bin Abdullah at-Tusturi maksudnya iki ing dawuh man utawi sapa wonge iku arada lamun ngarepaken sapa man ayyakula ing yen to mangan sapa man fil yaumi ing dalem mangsa sedina marrataini kelawan rong ambalan falyabni moko becik jenengno sapa man falyabni moko becik jenengno sapa man lahu krana areman mi'lafan enggon mangan wallahu a'lam bissawab. Al-Fatihah.